sing duwe cah cilik sing ngomong diboceki tangane. Kok marah-marah jero atal. Ayo. Diboceki sing duwe cah cilik. Ya cilik-cilik ora leh joget nang dalan, bojo oke. Aja nang dalan nek joget. Sini sini sini. Sing di anak iki sapa iki? Dino. Gadong duweni ati aja mamang. Mumpung durung minggat welas iki ilang. Ya, satu informasi bahwasanya buat Bapak petugas jalan ya. Harus waspada ya Pak ya. Aduh, jantungku mau